jaluk dibileti. Iya. Weh. Kuwi perebutan kuwi. Iya. Yo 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 yo. Iya. Weh. Weh. Iya. Ya. Weh. Babak engkang nomor piro muga sekawan. Iya.
joget mawur-murahan kadya bedhaing praja ya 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 senadyan aku uga tansih laing janjine anesamo tansah tak enteni ayo bareng anguti luhuring budaya watone tamemen mesti kasembadyan
Jos ae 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 iya ae ae jos jos sare jamo katane monerat soera ketemu tatepe aku nesamerat anyarat sewu banyo masak ya Iya, ayo yuk, ae. Sopret, sopret, kapul, tungku, kandang kriya, ketipung, imbal, punang loro, tor slendrung, salumpret, pelok, ajaran kepang nyongklan merake, ngigel, macan mangap, megap-megap, bocah panem ngaliak kiprah, wos cocok kagungan riak prasaja gawe gembira. Iya. Ae, ya, ya, ae, aku dolan karo kancanan dan riyak warna-warna, riyak iki cacahe tamba ikan jambende, pendule tabete, selain goyak, riyak mangan beling pari, penem tepung sing ngecuti. Iya. Iya, sumilir welu segara, undang banyu kalu dipikir ora rumangsa, aku judeng setengah mati, lanawa ning keretan, keretan ana ulane, eto prawi koretan, aja tumine rambyane. Oh ya,
katipun nyembah kunang loro tur slendro jalompret belok darat timbang nyongkang ora ikut macan maka-maka-makan bejakana kaliyan dipra bisa cokak tunan reyong pranyata awas kakek lah kui surung kenang suruh surung ya kumur aku mandang girang-girang acuk tandang-tandang aju mangka gagahku mregak ler tur pernah awasamekta siyaga doma karya ngangka karyaning praja murih tata raharja abata rubah budhaling wadya kumur tandang kirang-kirang tukang tandang-tandang aju mangka gagahku mereka ler tur pernah wasamekta siyaga doma karya ngangka karyaning praja murih tata raharja ya waroke kadek persiapan wis jam 5 kurang seperempat ya anjas moro are mami amas mireku lango warata tasik mutan burung layon aning kita purba lingga perang tanding wuru Bisma karya muktiwa jagus pun dia pamit palastra aja turu sore kaki ana dewa kang lan jagat nyangking kokor kencanane isine donga tetulah sandang kelawan tangan yaiku bagianipun wong urip kudu narima budale para reyok asiap siaga nata barisan budale nite
gandrung gandrung dumadine kemamuran ya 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 iya yo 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 ana lajulah utama tumrape wong tanah Jawi wong agung ngeksi gondo panembahan senopati kepati Amarasuti Sodyanana Wolan Nepsu Pinapasu Tapa Brata tanapi ing siang ratri amemangun karya ning tias ing sasama lanjut nang lanjut karo ora menika babek kang nomor sekawan sampun paripurna.